Komunikasi iki juga ngomong. Sini kacarios ing jaman semanten ingkang nabikan sembung segani babat wono kinaryo padukuhan Yai Rangga kaleres putra Yai Daun ing Gunung Condro dukungipun piantun saking Tlatah Mataram Ngayogya Karta ingkang bodho kesan kawit bangsa Yai Daun ketuwa ing rekan lepet dene Yai Rangga ketuwa ing lepet sasampun keturunan dening sang kadang saha kasepuhan dados kasepuhan wonten nanggetan lastan kemranjen ngantos dumugi kak yuswa Yai Rangga boten keturun tanpa sarta yuswaipun dening kawarga kaboyo ngantos dumugi sedya lan kasenengane kaping gangsal mungguh Imangku Pawiro bangunipun ngasta lurah 8 taun wiwit taun 1887 Masehi ngantos dumugi taun 1890 mapan wonten butuh Pranjen kalajengipun lurah kaping 6 nggih Putra Pawiro bangunipun ngasta lurah arupi asile kuluwetan ingkang wujud pasukan hingga tupimulat para kawula ingkang gampyak masuk bulu bukti mangkono para kawula maraksuhan dhateng Kilurah pangarsaning dusun Kemanggen sarwi matur. Duh Kilurah keparing kula caos bekti awujud asiling tangan tuwuh saking pasebinan lan pategilan menika minangka tandha raos syukur kula anggenipun para mungtani lulus pakarya kanthi kasil panen ingkang matikel-tikel Kilurah. Kilurah kanthi bombong ing panggalih nuli ngendika. Iya, para kawalku kabeh. Tak tampa anggonira caos bulu bekti. Muga-muga anggonira makarya tanem dumut wiji sewu, tuwa subur, ijo royo-royo, pala wijo, pala gumantung, pala kapendhem. Parigogo paricempa kalis saka Ama Durgama panen kanthi matikel-tikel katon mangampak-ampak antuk berkahing Gusti.
kulit kelurahan Bali kawulanipun lajeng pinaringan kendhararan minangka syukur lan tresna dhateng para kawula. Raketing raos boten kanthi angarsa lan kawula ingkang kebak raos welas asih dhateng sesaminipun ingkang peparingipun kilurah tinampi dening kawula mugi tinampi kanthi gambisa. Ngaturaken agunging panuwun kilurah dene Kemranggen. Mekaten kilurah genira anampi para kawula sampun paring kepelok ingkang mangurahan dumateng mudah-muji Karang Taruna Adimulya Desa Kemranggen ingkang kala nembe sampun angayahi karya kirab merti dusun budaya salam kebajikan rahayu kawilujengan kasarasan mugi tansah kajiwa kasarira ing kula lan panjenengan sedaya waratin sagung dumadi.